Go, datos sih mas. Percil penuh energi, nggih. Suaranya merdu, jogetannya lincah, ketambahan Mas Kuntet penuh wibawa. Pak, masalah minal izin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sami-sami. Semanten ugi kula, Eko, menawi wonten lepat kula, ngen kula matur dhateng panjenengan nyuwun gunging pangaksami. Minal izin wal faizin. Sami-sami. Pak Eko, paribasan dalu punika jenengan kalih kula niku pun kosong-kosong. Jenenge wong wis ora duwe dosa, wis kosong-kosong. Napa malih wonten wulan sing becik, wulan sing penuh. Jangan ini kancane ngomong ya cok cengomunan bulan sing penuh ampunan menika bulan Juni
Ojo Juni ini lho kak, sawal. Sawal. Lah niku lho. Sawal iki sawal. Sakwise Ramadan. Ramadan sampun matun nindakake poso Ramadan. Kewajibane awake dhewe umat Islam. Lagi ngoten, Pak. Niki teng daleme Bapak Samboyo anu Bapak Samsudin kalian Samboyo Putra. Kalian wah, Bapak Samsudin luar biasa wae kok. Pripun luar biasa? Wonge gedhe dhuwur cilik putih resik. Masya Allah. Loh Mas Percil melakukan ikut. Untuk sing kuwi. Kleru Pak Samsudin itu melakukan untuk ngono kuwi. Oh iya Dan. Heeh Dan. Sing maju ra dodone ning wetenge mlentik. Kurang-kurang ngandut ora. Loh, ning panjenengane tanggung jawab, Mas. Panjenengan iki seorang yang apa terbuka. Nggih. Walaupun pekerjaannya hanya sopir iki ditulis ta. Lah, ning tanggung jawabe tumrap keluarga. Sampeyan nyepelekne sopir. Pripun? Sopir iki tanggung jawabe luar biasa. Ngeterne lak rung sampe tekan ora mungkin bali. Iku lho maksud to, Mas. Iya lah bali ya ora bayaran to piye wae kowe. Ya kuwi keistimewaane sopir seorang sopir Bapak Samson iki. Samson biasa. Samsudin. Iki luar biasa. Lak ngarani wong-wong iki sopir sopo-sopo mesti seneng mampir ning Pak Samsudin mboten ya mampir ning warung mampir warung dahar niku mboten napa-napa kalian ibu Siti Isti ngadah ngadah apa ya ngadah rezeki oh jadi ngadah Pak Samsudin dudu ngadah rezeki ngoten niku dalu punika acarane menika manten Mbak Siti Istiani kalian Mas Saiful Anmar Sofiani Pak. Kak, lho iki sunatan barang to? Sunatan, sunatane Pak Pasang Sudin lho. Lho, sunatane Mas Rendi kok Mas Rendi kalih Mas Ferdian. Wah. Acara kalih dadosaken setunggal iki termasuk apa jil Pak Pasang? Kaya irit wae nanggap ping telu. Tapi mboten masalah. Lah, bersyukur. Sampeyan tak critani, Mas. Mboten usah. Suwi jaman mila cerita. Ora. Mbak Siti mau wis termasuk curhat kalih kula. Nggih. Dadi Mbak Siti niku le ngasto lek kerja niku ning Hong Kong. Pas peristiwa ning jenengan panjenengane roh Mbak Siti. Piye to Percil di Borgol iki roh. Masyaallah. Wah. Dadi roh bang. Istimewaku iki. Ngomongi awakmu umroh ning Hong Kong. Umroh blasmu njero penjara umroh. Masak. Istimewane aku iki ngono kuwi. Lho, iki ndak guyon, Mbak. Mas Siti anu Mbak Siti roh tenan, Mas. Nggih ngertos. Ya ora moro. Ancane wong ning donya niku kudaipun enggak ada cerita. Lah, kuwi penting, Sin. Penting. Ning donya iki kudu duwe cerita. Cerita sing apik aja cerita sing elek. Lah, contone umur sing barokah, hidup yang bermanfaat. Umur sing panjang umur sing piye? Umur sing panjang panjenengan, Pak Eko. Umur panjang ya umur sing barokah kuwi panjang. Umur sing akeh. Akeh. Duh. Kowe gelem diome umur 200 tahun pikun. Piye ta? Maksudnya sing barokah piye ta? Panjang umur iki dudu panjang umure. Lah terus ning tetep dikenang kados niki contone Bapak Soekarno. Bung Karno. Nganti saiki dikenang. Nganti digawe di jenenge ning dalan. Dalan Soekarno. Iya to? Gelora Bung Karno. Iya. Lapangan udara. Iya. Bandar udara Soekarno Hatta. Iya bener. Bapak Soeharto Bapak Pembangunan. Iya. Jenderal Sudirman. Iya bener. Minimal awakmu ya kudu kaya ngono kuwi. Lah mrene jeneng aja mumune dadi dalan, umpamane bandara ya minimal toilet lah. Berarti apa kuwi? Toilet Percil. Percil toilet. Untet sapi teng. Karo masak becok cengelmu. Oh ngono ya, Mas. Kancane mbokane toilet jane telek tok. Lho, ngene lho, Mas. Jawane Mas Kuntet ki pokoke ben dikenang ki piye? Mulih dikenang. Eh ndak-ndake dikenangi sak desa sing rasa sing wadah. Wong iki aja nganti lara. Ngono lho. Lah ora lara to kucluk ya. Mangsamu kaya aku nuwun sewu, Bas. Ning nak kula niku napa malih niki mantenan to, Bas? Nggih. Mantenan niku napa? Apa tetegese manten? Waduh. Apa tetegese kita? Manten iki ya temune lanang karo wedok. Lah sothek niki senes niku. Manten niku napa to? Nyapa kok ning donya kok mesti enek manten? Mari ngono wong lanang kok kudu disunat. Wah. Wi. Takok. Aja ning bleset iki bulan-bulan sawal, bulan penuh ampunan, maafan kowe nganti ini lho, aku mek meling, Mas. Siji ngomongne agama, loro ngomongne negara kudu ngati-ngati. Ngati-ngati. Malah-malah ning daerah. Mosok ora sampean iki ora percaya karo wajahku sing kaya sing engkel ngono. Ning daerah Durenan, Kamulan kiwa tengen iki agamane kuat-kuat, pondoke eneng, ngono. Lek kowe ingkang ngertos kula mboten pondok, ya ngono kuwi cah nom-noman ya ngengkel lah itu. Jajal manten harus sunat. Manten harus sunat piye menurut awakmu? Lembuh. Lho. Kocok lho. Lah nyapa sebabnya kok mesti enek manten?
mari ngono kok mesti wong lanang kok kudune disunat. Itu namanya kewajiban. Oh. Wong urip ning alam donya iki saling berpasang-pasangan. Lanang karo wedok, enek awan karo bengi, enek udan, enek terang. Kuwi pun ilmu pasti. Dadi enek loro ngono. Rungokno. Lah, lha awakmu lho ngomong kono lho. Lho, lah iya. Berarti enek udan, enek panas. Panas. Enek awan, enek bengi, enek loro. Ya ya enek urip karo enek mati, kuwi biasa. Tapi kuwi kudu dilakoni menungso, ngono paham ora? Iya, iya, iya. Nyapa ta wong lanang kok kudu dikitan? Kitan iki sangat berbahaya. Bagi wong lanang bahayane apa itu kewajiban menghilangkan kafiran ngresiki iya ngresik bener resik tapi bahayane iki lak sampai doktere kleru akhirnya ngepok bosok. Sunat kudu sing ngati-ngati. Ya kuwi berarti nek sunate golek dokter sing PC. Ora iso. Iya lho nganti sunat iki lak. Lak kudul sing cotho ora rawae dhewe tok, sinden-sinden ya mlomo. Subhanallah. Mangane diati-ati. Ngeten lho Pak iku. Sakniki diati-ati. Ora Mas Bunda lho. Lah nyaru lek ngotot-ngotot jeneng keng cah nom-nomen ya ngono kuwi. Nerang niki sing genah. Lah jroning Quran utawa hadis, manusia harus berpasang-pasangan niku napa Mas? Lah niku teng teng surat Yasin wonten. Okay. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa mimma anfusihim wa mimma layak lamun. Iki lho. Iki lho. Manusia diciptakan di dunia itu harus berpasang-pasangan. Iki lho. Aku melu awakmu lho. Nek kotor-kotor goblok cengok iki. Kudu ngerti lho, Sil. Iya, iya. Urip ning dunya iki arepe manten, arepe nikahan iki kudu ngerti bahwasanya wong wedok niku seorang istri ana telung jenis. Telung jenis. Tiga jenis. Tiga jenis. Dadi golek bojo telu ngono piye? Mboten, Mas. Pak Eko nyapol to kok ngono niki. Tiga jenis. Tiga jenis. Karanae telu. Wonten telung macem seorang wanita. Siji. Siji. Ngomongno tenanan iki. Iya, iya. Iya, iya, tenanan ben ora kleru. Sing bujang-bujang sing arepe nikah ben ora kleru. Siji seorang perempuan. Siji. Duwe ora duwe anak, ora duwe bojo, ku dikatakan nona. Nona. Oh, nona. Kriteriane wong lanang. Paham, paham. Mau dikira guyon. Ora, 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 ora. Ora duwe anak, ora duwe bojo dikatakan nona. Iya, iya, iya. Duwe anak, duwe bojo, kuwi dikatakan dijenengi nyonya. Nyonya. Lala duwe anak ora duwe bojo kuwi jenenge nyahnyo. Tegese atine dinyohne ben dirabi wong lanang neh sing istimewa sing tanggung jawab. Ngono lho Pak Eko. Sama rungokne Pak Eko aku ngomong. Iya iya iya. Kula niku tenanan lho aku ngomong ngene iki. Tenan aja mbok jak guyon aku saiki. Aku wong serius yus aku saiki. Ngerti wis ngerti. Aku tenan ding enane bodho rame. Jenengan kok mboten teng griya? Waduh. Kok mboten sowan teng dalem kula? Wah. Lah sampean tak sowani ya pas sibuk ora. Nuwun sewu Pak Eko. Kula mbok mboten kok pamer dateng adik kula nggih dulur kula percil sakniki benten kali riyin. Pendak-pendak bodong pun pinten taun niki halah dono weweh langlung. Alhamdulillah. Zakat fitrah. Lah sampun. Jariah sedekah. Ampun ngoten lho. Hebat. Arek cilik-cilik li jam 09.00 awan mau. Satu, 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 satu. Edah. Ngono iki jenenge jariah. Ora luka ning malah kebak. Iya ta, Cil. Apa? Lho, langlung 100 mau. Sae. Satu omang ewu tak unggulnya jenengmu satu ya yong satu sehingga Pak Eko. Pak Eko ben terek iya iya ben ngini lah hati ini sore jam 3 wah enak dumuk-dumuk lah wong tuwek rondo tuwek ngotong lah tenggirannya percel rong atau seket mbah tumbas beras celek boh celek lan-lanan gini lan-lanan loro seket sih tak nambahin beras telung kilo wah percaya diunggahnya lah ya ngono ya ora butah ning malah saya butuh alah diomongi Pak Eko bengi jam kali welas duduk-duduk jam rondo wah wah seksi lah langsung tak gowo minggat maksudnya tak gowo minggat tak omongi sama ndang rapi karo wong liya ae aku ngono lho aku wong apian aku wong apian bangsamu mergo imane kuat imane aku sik kuat. Bojo ki sitok kanggo selawase rungokno kuping-kupinge wong lanang-lanang. Lho awakmu ping pira? Pindho aku. Itu kan karena anu jalan hidup. Oh iya. Iya. Karena jalan hidup. Bener. Cerita nek cerita. Nah, cerita dhewe saiki ngibur net. Iki kan ulan-ulan sing bener becik. Ndongakne karo Bapak Samsudin sing dinikahne. Nggih, nggih. Mas Ferdi. Mas Ferdi Mas
Saiful kalian Mbak Siti. Monggo dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin amin. Dados pasangan sing barokah, amin. Hidup dan bermanfaat. Amin amin. Sing kitanane didongakne. Dongakne Mas Randy kalian Mas Ferdian bisa nyawiji sawijining dina. Nguripi dening budaya bisa nyawiji lan lumuntur ana jantek. Hubungane sunat karo budaya iki yo. Oh, ayo tak pikir ngene cangkeme pedhel. Kaya anu anu pitik. Anu tok. Ora enak-enak di sini. Siji boko siji nyawiji. Iso aku kuwi. Iso. Ning anu lho Mas. Pan aku tak pikir-pikir pancen seorang kuwi arepe gelem tenar. Nek jenenge iki nggunake jeneng kewan. Alah. Ngono. Iki padane ngene iki biyen jaman jenenge sing asli. Nggih, Pak. Jenenge asli kan Deni. Nggih. Ratek kondang donge ganti Percil. Lho, iki kondang. Lah niki kuntet. Lah ya Jakarta bareng. Lah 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 kok kuntet tak jenenge kuntet sapa? Kuntet sinten? Tambahi kuntet Cebong. Wah. Jenenge kan kondang. Kok mlano kok mana kondang? Iki Percil jaman gelem ya. Enak iki, Pak Eko tekek. Nggih. Yo. Dalange sapa to? Eko tekek. Yo aja to iki. Aja. Ape Bos, sumpah. Yo, ayo mboten nusah. Paling ra aku yo Eko Bruang. Bruang apa? Anakku Bodorono kaya 2000-an. Wong apa? Apik lho, jeneng tekek iku apik. Kowe rumah aku. Yo. Mas, amin ya, amin. Niki kesane. Oh, nggih, nggih, nggih. Selamat, selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Malah diguyu lho. Tenanan aku serius karo kuda. Salam ki wajib lan sunat piye Mas Kemas? Nggih, wajib kangge sing jawab sing ngucapaken sunat. Oh iya. Guyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak rokok mana? Ya wis kae. Mau wis jangkrik. Kayak isi apa? Surya. Bawa wis. Iki malah ngerbok rokok selawate lho goblok. Malah ngerbok cengok. Bismillah alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah. Rawone muasin ya dah. Kamu makan cing di tamu. Jenang ngatos mbok jenang. Kleru cedeki toilet kuwi lho. Lah mung tapi niku wecut tok kon mangan. Lan jane ngono ya kudu disyukuri. Lah iya kuwi. Pak Eko kebacut anakku sangoni 2000 ku. Heh heh kok panggil ngomong ngomong. Iya. Wis bar bismillahirrahmanirrahim. Ya lali. Sari Mbak Sari sari. Ku malah ngomongne panganan. Iya iya sari. Iki lho Pak. Iki lho gak guyon iki lho. Iki lho. Iki lho. Guyu tak tapuk. Iya iya. Iya iya. Selamat hari sekdir. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli, ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli, ya Rabbi sholli. Matur nuwun dumateng Bapak Samsudin. Ayo. Kowe aku lali. Hei, ngono iki disepel kok ngisor ngono. Lali. Aja ngenang ngene kaya. Wong lali ya. Pun kula setel wae kok. Lah ini apa tetep burine ini? Ya iki apa? Ini Riyadin. Walah. Akeh ngucapaken ngucapaken sugeng Riyadin. Minal aitin wal faitin wal faitin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya Rabbi sholli, ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli, ya Rabbi sholli. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli ala Muhammad.
dekne. Urip ning donya, urip ning donya ora selawase. Paribasan, paribasan mung mampir ngombe. Ayo dulur kabeh padha rukun karo tangga tanggane. Yen ra gelem rukun, ra gelem rukun tak dongakne dadi kere. Ra gelem rukun nek ra gelem rukun omong maneh ra gelem ae. Ya dongakne sing apik lho, Cik. Didongakne wae ngono ya. Ya penting elo tat lah. Didongakne wae. Ya Rabbi Salli, Ya Rabbi Salli ala Muhammad. Ya Rabbi Salli, Ya Rabbi Salli ala Masalim. Ya Rabbi Salli, Ya Rabbi Salli ala Muhammad. Ya Rabbi Salli, Ya Rabbi Salli ala Masalim. Urip ning donya aja nganti sembrono. Kabeh mau mengko cilaka. Yen wis mati ninggal donya. Tumpakamu mobil ambulan. Ya mana? Lek kena oh, an iki piye to? Ambulan nyon. Oi, oh kabeh. Lah aku ya ora apal lho, gun aku lak ninggal mesti numpak ambulan nak nggonku. Lek ninggal ki yo tumpak amu kereta Jawa. Lah ngerti nyapa ora nembang dhewe weh. Kowe ngerti malah pancene kok nembang. Niki lho, Bos. Kula niku lak kula niku lak kepanggih jenengan. Aku dhewe ki yo pengen roh. Kowe omong. Kula niki lak kepanggih jenengan. Kula Alex Wargi. Niku luar biasa. Okay. Napa malah kalih sindan-sindan menika. Sebacok. Oh. Ayo Buri Ratna, Buri Ratna. Buri Ratna. Jaranan, jaranan, jarane, jaran teji, jaranan, jaranan. Gandeng Mas perjelaskan Mas Kudat dudohno kreativitasmu tanganmu lho salaman totetnya botak hey. Nggih. Minal izin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Bile wonten kelepatan kula. Kowe jane nginceng opo piye kok rumahku mudun-mudun ndak boleh tet masamu. Nggih. Ini ya Pur, sepira-pira gedene takamu. Ngapa takamu? Takamu ae aku kene. Sepira gedene takamu sik gedhe tak aku. Eh, wong blok dosa kok gedhe-gedhe tak iki. Gedhe apa maksude? Kleru, dosane. Wo dosane. Gedhe dosane ora gedhe apa-apane. Dimen gedhe pangapurane. Iki bulan-bulan. Bisa nyawiji, nyawijining budaya. Wah. Pur, nggih. Dudono kebisanmu, kreativitasmu, keduweanmu. Puri. Lah kreatife lho apa? Lho puri iki sakuri. Lho segara penjuru dek itu tembang Jawa dek pinter, tembang dangdut ngene, tembang koplo saobahe. Nyanyau bijak duet ae lho iso iki Cil. Iki ora tau roh lho. Umpamane duet apa kowe karo? Duet. Jajalan puri kok tembang apa dhisik? Wis tembang sing lagi viral saiki iki. Iya iya. Amin ya. Menangis hati ini kau juga bersimpati. Lah roku aku ora peduli jaran wis ae. Iso we? Iso, aku apal lak sing ning biasa. Menangis hati ini aku ora peduli.
pinten. Hancurnya harapanku modar karepmu. Ngono kuwi to? Iya. Kasihmu yang berubah aku wis kadung wegah. Itulah harapanku. Kuntet kaya asu. Rapal. Pak Eko aku kulo delokne asu. Aja nesu nang. Aja nesu. Aja nesu. Aku delokne asu. Wah, rupane aja nesu ah ngono kuwi. Aku panci de. Tipisi wong Surabaya kapok. Ya jatet ngono nesune. Naleci nang no. Sok-sok. Pak Eko aku delokne asu. Jane nyapot to wong alon. Sopo ngerti ku dikaki karo Pak Eko? 2000 noh to. Agak maju sayang, hadap ke sana. Kalau lagu, karakter Puri itu karakter lagu halus. Seperti rembulan, oh. Itu luar biasa. Nadanya mas, nadanya. Apa lo sih rembulan sih? Rependo ya? Coba hadap sana, oke? Okay? Mata boleh hadap sana, tapi hati harus hadap hatiku ya deh ya. Hadap sana ya. Oke. Hawa ning jero batin pengin tansah sesanding. Baik-baik sayang hanya satu. Ancane percil toilet ya ngono kuwi enggak. Matur nuwun kuda sapi teng. Coba lho kalih Pak Eko tekek. Tekek mantap. Coba Pur kamu Pur. Coba Pur. Terusno. Hawa ning jero batin pengin tansah sesanding. Sese opo-opo. Aku pengen opo-opo. Kowe lek nembang aja kaya bocah SD. Hawa ning jero. Mas Pak Eko iki tanganmu ngenekno. Pak Eko sapa? Anu, tekek. Ngene. Hawa ning jero batin pengin tansah sesanding. Jajal ngono jajal. Kula ngene iki duwe penyakit gudik. Asammu wong wedoke ngono kuwi goblok. Padake bojomu merongos elek ireng. Lah, tapi kan ayu. Ayu wae ora tau kelambenan merongos. Lah, tapi kan ra katokan. Lho. Jane bojo kok goni wis jane. Ayo. Ayo coba. Hawa ning jero yo mong karo Kang Mas atiku mong kanggo Kang Mas. Terus. Natyan akepe balak ngalangi dalan katresna iku pancet dalan supaya tresno iki tresno marang pek tek op aku sampeyan dadi wong tuwek mas umure awake dhewe padha iki lho omong ngono iki awake dhewe kena nggih patuladan ngapunten wah rumah saku dadi patuladan ki kudune bocah nom ki di omongi sing apik nah Puri nggih eh jajal Pur nadane sakmene mas ya dadi kowe critane kowe ngene Pur kowe seneng karo aku nggih kudet nyenengi kene ayo mesti kirik kowe enggak dadi kirik enggak Kowe seneng aku pacarmu. Lah aku terus digodhog karo Kundat terus aku teko. Sik, aku ndak melu peran iki. Ngene Pak Tekek. Dadi Pak Eko. Saman sutradara Pak Eko. Oh, sutradara. Ya, aku tak melu ben ketok kondang. Iya, aku diterima karo Puri. Ora, Tet. Mbok bujak godhog aku. Pokoke tak godhog ya. Mbok godhog aku. Eh, aku bapake Puri ya. Yo. Bibet ta? Aja. Bibet ireng aku. Saman rada putih. Aja, sumpah aja dadi Pak Bibet. Ngopi ya bedino. Aja. Kok ngono ya. Eh ceritane teng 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 Puri. Loh, jangkrik iki lho, Tat. Iki Puri. Ayo, ya. Rasa nyanyi, Dok. Rasa nyanyi. Sing nyanyi Mbak. Mbak anu men. Baelis. Puri. Betapa aku kangen padamu, Puri. Jan. Beberapa bulan di mana kau, Puri? Kudu ngeprok sing lanang kok. Aku di sini, sayang. Puri. Iya. Aku jatuh cinta padamu. Apa iya? Terimalah cintaku, Puri. Aja kelem, Puri. Ndak mau.
sudah mau. Aku sudah kakak Puri. Percil ini ya. Aku sudah sama Mas Percil. Bih, Puri, ayo ikut aku, Puri. Aku enggak mau. Ayo, Puri. Aku sudah sama Mas Percil. Aku cinta padamu, Puri. Aku tidak mau. Langsung mbok anu kowe jerit ta, Pur? Ah, urung dia apa-apa nih barang jerit. Beh, urung, Pur, urung. Kowe lek di eret-eret. Ayo, Pur, ayo, Pur. Ngene to. Au, aku teko. Goblok. Ngene dhisik. Iya. Puri, apapun saya lakukan demi cintaku padamu. Tapi aku tidak ikut saya, Puri. Aku tidak mau. Ikut saya, Puri. Aku tidak mau. Woi, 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 woi. Yang keren. Siapa ini? Hei, pakai bahasa Indonesia. Siapa ini? Pacar saya. Wah. Ayo, lanjutkan. Loh. Jangan. Ini punya gue, bro. Oh, gitu. Cel. Apa, Dad? Tidak bisa. Itu pacar saya. Ini punya teman sendiri. Masa kamu mau menikung? Mau nikah dengan saya? Tidak bisa. Setuju, Bapak. Gini, Bapak, lurah tekek. Jadi tekeknya apa? Iro ceritane ngono kuwi lek canom lek kadung nesu ngoten niku lho Mas. Oh. Mulane ngene iki kena iki gambaran. Lek disenengi kancane iki aja disenengi. Lah, ancane golek cinta sejati iki angel. Angel. Aja mung cinta sejati, sejatine cinta iki sing sak bener. Iya, itulah yang dinamakan golek iki. Lek cinta sejati karo sejatine cinta. Cinta sejati mung pacar-pacaran tok niku. Nek sejatine cinta, dados jodoh sak lami-laminya. Lah, niku lho. Kuwi dadi ana gudho napa ora mboten kira. Dadi lek kaya Mbak Siti karo Mas Saiful niki termasuk dadosno sejatine cinta. Wah, sejatine katresnan yang bisa nyawiji sawijining yang budaya. Ya Mas. Mas, lagune iki Mas. Ya Mas. Ya, bareng. Bareng-bareng hadirnya masih bersama New Kusuma Wardah. Rembulan. Rembulan masih bersama Puri Ratna, putra dari Bibet Kawit Nyolong Ngintip. Ayo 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 ayo. Bulan yang wangi tan sahanyek sendi endah para.
kasih, Adik. Wah, matur sembah. Alah, nggih, Pak Eko. Teruske, Mas. Alah, nggih. Sana sebetel mawon. Saiki lho, nggih, saiki. Pringat prengo, Adik mikir opo? Sangka niki Mbak Elis Mas. Nggih, nggih, nggih. Mama menika. Mama lejatos. Selamat malam Mas Kundet. Selamat malam Mbak Elis. Ngaturaken sedaya kalepatan. Nggih. Minalaitin wal faizin. Dawa sesami-sami. Nggih. Napa dadi? Nyapo? Ora tak dulit ngene lho. Lu madhep rene. Iki aku iki koyo enggak iso lek ngapura brecil. Mare kan biyen kan sia-sia karo aku ngelok-ngelokne aku terus. Sing ngelokne awakmu lho sapa to sayang. Lah niate njaluk sepura kok jawel kanaan. Lah piye lara dijawel wong kono sudah rungon. Kok iso sudah rungon. Jadi tes lho mosok sudah rungon jajak. Masalah ora percaya to bos. Lho lho lho. Lah iki delok emah, delok to. Saman delok ngene to. Masalah. Kuwi kuping jero lemari ya iki. Iki lho. Iki dijamuk. Jak ngomong to jajak iso. Genah cetho no dijak omong. Mbak Elis. Dalem Mas Kundet. Krungu lho, krungu. Pertama krungu. Suwi-suwi panas kupinge ndak krungu. Mriki kali sinten Mbak Elis? Kula kalian Mas Mas Kundet. Wong pun dahar. Nggih, sampun jenengan sampun. Genah cetha. Sing kene, Bos. Sing kene. Lek sing kene urung. Jajal sampean. Coba jajal. Nuwun sewu. Sampun maem kula. Lah nggih sampun maem kalih soto kalih rawon. Elis ki wis gendeng. Aku rung takon iso nyecret. Aku rung takon. Aku ngerti isi hatimu sakjane kok mboten kuwi to. Ora. Lah kok mambu telek, aku ngono lho kemane. Lah kok jawabe beda. Mbok ya mung tapi tetep ngene tok iki ngerti. Ngerti. Kowe iki ngerti sadurunge matur nuwun lho. Nah, kok mangsamu. Iki nuwun sewu. Bener wonge gedhi. Bener wonge gedhi. Lah gajine wis. Iki joget sembarang iso lho Mas. Lagi ngaten Pak Eko. Mosok. Mosok to Mas? Masal. Oh ira roh sampean Mas. Enggak ngerti ya Mas. Niki joget mulai Arab. Arab niku tari perut. Oh. Iya lho. Timur Tengah piye Timur Tengah? Anu tabla Mas, tabla. Dan kertak drentang, kertak drentang. Tari perut. Iya. Enake tari perut enak saiki. Enak no. Mesti dari Arab ke India sir. India, pinter bos. Joget India pinter bos. Loh, iso lho Welis sing mincang. Sampe nek iso ngisin-ngisin aku. Masak, jajal. Aja mringis. Ayo. Ya acok cengelmu. Iki lho delok to, lak tari India ngene iki. Ngene dhuwur ya. Set iki dhuwur. Terus sikile rodok mancik sithik. Pam, ngene iki carane apa ngene iki? Sebabe ngene iki nyapa? Nyapa? Nak ngentut ben penak. Iki jogetan iso nyapa. Tak kendang dhewe. Eh, Mas, kandam. Eh, Mas, yuk. Yuk, gak. Pat, yuk. Lo hop ayo jajal ku milih iki ya gula rasa gimmick enak lihat wah iki kita India gegeden iki ya lain enggak apa-apa ya bahasa ora apa-apa lo gedhe lincah ora ngerti iki biyen iki iso hamize nyapo ngono ngene lho yu ning dodo ning dodo sing dodo tak demone apa piye ora pas dodone sing di dodone sing di ngene lho Mbak ning isore dodo lha rodok tunjukne sithik mening lah ya ayo yo ten ini ngene ini ini tele-tele lho nah yo bener pertama ndase diomongi malah ngeyel terus terus tiga ndase hamko hamite culalo. Ya kena bos. Ya
Ndak kena, Bos. Lah sapa horek kok. Eh, apik lah sing apik sih. Iki delok to yo. Iki mau proses wae instruktur ngono kae, Mang. Ndasik, ndasik. Awake kosek. Coba ayo, aku sing nembang sing. Iya, mesti ndasik. Hamko hamise. Das awak bareng melok. Sesok tu gelen lho. Coba ya. 7 3 doye jana sanam. Mang, iki lho. Sing iso iki, sing iso iki. Ayo, iki lah iki. Jane yo kegedhen lho, Bos. Iki horek ra kenek. Bola-bali wis tak omongi. Mangan aja akeh ben ra lemu. Bola-bali tak omongi lho. Iki rek kok iso kuwi. Omongi kancane. Marahi awakmu iki 3 minggu lho. Ayo Adek ya, kamu dulu ya, Dek. Sini-sini, Dek. Pok lah karo Iwang mau manis-manis jeneng. Ben ora aku ra apa-apa ayo. Oh ya, manut Aa ya. Tangannya di atas gini. Aa opo? Tangannya di atas. Jangan ngrungokkan iblis itu ya. Nyapa? Di atas. Ini di gini. Hop. Nah. Anu sak mene. Sik. Kok sampe musor iki? Sik eh ndok sikile sik kene, sik kene sik. Lah, hop. Iki rada dijinjit ngene ndok. Dijinjit. Alah, alah. Pinter. Ayo. Tuci. Ayo. Sik. Eh, luar ini contone. Wis iso ngusara itu minjo. Sirai sik ya. Jajal sirai tok ayo. Yalah, lah wis pinter. Ya ampun, wis pinter. Lah. Sirai sik sini. Sini sirai. Alah, lah. Delokan wis, delokan temen-temen ya urusanku, urusanku. Ayo. Oh, ayo. Tuce teka toye cara sana. Lho. Walek, Wang. Asem, Bos. Sindengmu dak iki sing iso. Iki India pinter, ginta iki India. Ginta. Apa enek to bocah sing nomo klepin pedhot sisih. Ayo gin iki lho India iki. Oh alah tak jago wang. Lah kok seyek. Kowe kudu ngerti karo Mas Percil. Mas Percil iki wah serba bisa. Niki serba bisa lho Mas Percil iki. Keturunan Bugis Pakistan. Wah, Percil. Bapak iblis ibuke setan. Anak-anak demit. Ah, gini, ah, tangannya sini, gini ya, Dek. Iki rada munggah. Eh, rungok nang iki delokno, Cok. Ya guyu ae. Karo Ginta yo sayang. Ya sayang jarno. Iki rada jinjit, Dek, rada jinjit. Ah, kok. Dok. Sirae sik, sirae jajal sirae. Dingin tak kentuk kita, dingin tak kentuk kita. Bapak-bapak, lah pintere ya ampun. Menajal. Ayo saya, coba kamu. Jajal siramu, jajal siramu. Wis meneng aku sing lemu. Gila jajal. Dingin tak kentuk kita, dingin tak kentuk kita. Lah. Kok ya dosane nek jatine pasar. Jajal. Alah. Nyapo. Gua bruk, gua kurang piye. Ayo coba kita. Hamko ha sirah ta ya nduk. Kene ndak usah ya, sing kene meneng itu. Hamko. Sing kene meneng ya nduk ya. Ya. Tuci tiga doye jana sanam. Biar kok lagi. Eh, nyapo? Munyere kebanteren kok. Kebanteren. Puri. Ya. Lah iki lho. Aku duwe jago. Wis ora usah kuwatir. Mangke, nggih, jenengan mangke, Bu, nggih. Jagoku ora usah kuwatir. Telu jagoku. Arep nyamuk, mobet. Wis. Ini dok, ini dok. Eh, angel men ta golek wong India ini ngene iki. Dadi iki, heh. Ayo, Bro. Eh, iki sikile. Oke, sirah tok ya, Dok. 7 3 duye jana sanam. Biar kok tak Syukur. Karang saja jongkok nih. Syukur. Kayaknya manis loh takutan. Iki kurang ajar. Syukur. Wong lanang kok sakar meh dhewe. Dat gula dat. Syukur. Nyapa? Kowe apa nyukur-nyukur niki?
tangane mati wetet, tenagane bajul loro. Subhanallah, subhanallah. Kelone elit bajul wedo. Engke lho, Bos, masamu tulung aku. Iki pundutane Mbak Siti, kemanten. Napa niku, Bos? Lho, tembange Bratasena. Oh, Bratasena. Niku ngertos kula. Nggih. Sing nembang Mbak Elis pas kato dian Bratasena tung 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 ndak moji moro. Iki met in Kendal Blur gayane kocok-kocok semangat. Pas. Mbak Elis nek nembang Bratasena iki pas karo dedege. Iya, iya. Dhuwur, gede dhuwur ya. Ayo. Aja guyu, diacok cengelmu tenan. Ayo, diaturke. Aja guyon iki. Oh, sapa sing guyon wis bar. Aja guyon lho iki, iki nembang ditangkep rene iki lho. Iya. Yo. Guyon-guyon ya guyon. Rekatotian Bratasena. Thank you.
Pak Eko no? Oh, penak. Terus ke mas? Gege. Gendok. Iki Iwang. Iwang. Ardia Iwang Probowati. Ardian sah gege. Jaranan, jaranan, jarane, jarante, jaranan, jaran. Iyo gerak mas, enggak enggak. Iwang juga ubah neng ubah ini ku kalem. Kalem. Dijumbuh ke karo lagu pundutane, yo soko pebundenku. Apa nduk judulnya? Nopo. Oh. Yo yo, aja nih kalem. Cak omong man, apa nduk judulnya? Nopo. Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Versi jaranan Sambuyo. Alah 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 sakit bos nih. Iki panjang bolos. Iki lah buatan salah nih ku anu selindro nih kok. Selindro. Iki Mbak Siti iki mirsani ning YouTube. Dadi kaya dipadakne lho Mas Awake Dewe. Oh, ngeten. Sing nate di sing nate dipirsani, dicakne ning kudune dicakne ta mriki. Nggih, sambuyone dadi piye ngono. Nggih, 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 nggih. Anu, Dok. Iki lak dicakne kudu padha, iki tak atur ya, Dok. Tak ngarep tak aku tak obong-obong sik, ya ta? Obong apa? Obong dasmu lho. Jaranan lho ngocok. Oh. Anu, didokane. Iya, anu, Dok. Iyan liwat aku kelingat. Iya tak ada? Iya gitu. Iya cuman. Iya. Sus. Privatnya mendelik, gak boleh gitu. Privatnya mendelik. Iya. Nah, yang ngono. Irungnya ditutup, irungnya. Irung mau mah padha karo aku tak bang. Iya, irungnya ditutup gini dok. Iyan liwat aku kelingan. Nah, ngono dong, lengkut-lengkut ngono. Ngono ya dek. Ah iya. Dok. Foto karo golek duit ning isor. Oh, mlarak om Lipate. Ayo. Coba coba. Yen liwat. Ora lagi guyu. Aku kelingan. Lipate mulih. Kupet. Ora lagi kedep. Biyen tak goleren. Kok. Lungguh isor sik, Dok. Lungguh isor. Lungguh isor sik ya. Aku ning diesel. Kowe ning toilet ngono niku kok nyapot to sok rumah saku kowe iki melok aku. Iki lah sampe nek disuwiti wong melayu awakmu sing tanggung jawab no. Eh Mas jaranan sih Mas. Terang tung. Ya. Mas Kuntet. Mageri ngoceh. Kok nyeluk sampe nek ucule piye? Tok kok nyeluk Indomaret bareng. Iya, Duk. Pas anune pas liwat kono lho. Oh iya. Saya sarung sono Bank BRI pasar. Sarung Gunung Bulu. Eh, mendelik boleh mendelik. Boleh mendelik. Iya, Kak. Mlebu ta? Mlebu iki wis. Busana muslim kupatan. Iya. Wes, mlebu ya separuh. Wes, tambahin nek sik mlebu separuh. Separuh. Enggak penak. Di lebok ning kabeh. Tak lebok ning kabeh. Perapatan-perapatan lho. Separuh akhirnya keri, Bos. Tak kabeh ndak perapatan-perapatan. Piye? Kurang di. Kurang sikit. Selamat malam.
apa nggawa tower bareng. Ya ampun. Dalu niki didamel sing spektakuler, Mas. Nggih. Napa nggih? Suasanane digawe sing spektakuler. Nggih, lha wong ngancane nggih. Rencang lho, Bos, kare kula niki rencang. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Genah. Genah. Wis toh. Edan taunan to, Bud. Bocah-bocah iki Mas. Wis toh bener kene iki angel sinyal. Wong kira do ngajeni karo wong tuwa. Lho. Wong blangot wene ngono kuwi jenenge kowe nyempelekke ngremehke jenenge ingsun kowe. Nah, ya Bud ya. Mboro ya, Dok. Niki ngajeni. Niki diantri napa to, Bos? Napa dipun bacok sak niki? Bacok. Iki ngajeni karo wong tuwa. Elek-elek Budi tau dadi maling lho. Maksudnya iki ronda. Ronda, goleki maling. Nyekel maling. Ya, Bud. Heeh. Untune ora tau maju terus, Bos. Gumun karo Budi. Iki dulur-dulur kula, Mas, niki titip. Nggih, nggih. Dulur-dulur kula sing saking Sumatera, Kalimantan, Jakarta. Niki Sumatera Bodo bagian Balikpapan itu. Oh, bodho mirsani mriki. Niki sing saking Jakarta ngersake tembang Jambu Alas. Oh, Jambu Alas. Nggih dicobi riyen to, Bos, kalih kula niku. Pak Hendro iki sak rombongan Jakarta, Pak. Pak Hendro lawo ni. Dulur kula ngriku kok. Alah, kok dono gak melok. Kudu kuwi goblok karo apa. Niki ngersake Jambu Alas. Jambu Alas. Jambu Alas. Jambu Alas niku nadane, Mas, nadane. Sepira le, adane. Kelingan mesti ngono kuwi nyapa. Piye, piye? Kelingan manis eseme. Lah ya ngono to aku mau. Padha prana. Kelingan. Piye to kok nyapa? Ngene lho, Bud. Kelingan manis. Budi bayang ngono. Aku bayang ngono to. Enggak boleh, Mbak. Enggak boleh. Ya. Aja sing ngono nih, Mas Budi. Nurut kali sing nem, nurut karo sing nom. Nah, ya, ya, ya. Kelingan manis SME. Ayo coba. Keling. But. Mas piye. Ke. Ke. Ora. Ke. Ke. Kaya jarakan cangkem yo merongos. Ayo ambil ndak ketok merongose piye. Solusi. Solusi, Bos. Aku ki karo Budi tetap pakai solusi biar adanya Budi ki nyambut gawe ya apik ngene lho, Bos. Solusi ngesor bedoso dhuwur keri. Ya ta Bud, kowe iki tak cepot kene sik, dipacaki sik. Lah ra ngene wis ora anu, Bos, iki kok. Wis ora. Nah. Ndak ndake ngene lho, Bos. Wong iki aja ngisi-ngisini teko wajah lho, Bos, karep kuwi, Bos. Dadi ben padha mlakune lho karep kula niku. Lagi ngoten to? Sing genah Mas Budi dhewe ya ndak. Ndak. Mengecewakan pakai sambel lho. Ora. Mosok kresek wadah sambel. Sirah ndak apa-apa lek sirahe ndak apa-apa ndak usah dianu. Sing penting tutuke iki ben ndak ketok nemen lho. Nggih, Bos. Heeh. Lah cara wongno critane iki Budi iki bapake Sinchan lho. Wis to, iki ben berubah. Wajahe sampean ben berubah. Operasi ki larang saiki. Larang. Ah operasi awakmu ki kudune apa ki jenenge plastike timbo. Ember timbo. Lho, jajal. Ketip-ketip. Apa lho Pak? Madep penonton ketip-ketip, Bud. Ketip-ketip madep penonton, Bud. Lah. Brengose ditutup. Aku lah nulungi awakmu ki pira lho, Bud. Aku tenan karo awakmu. Kleru brengose ki aja tutup ngono kuwi, Cel. Eples. Nyapa? Ya ora ulune ketut. Kutet jane dan kok suasaku. Kuwi mbok aja sia-sia. Nggih rada ditutup kene ya, rada ditutup. Nggih. Dadi penak lho, Bos. Karep pula sawang ayah. Aduh. Sari, Bos, sari. Nah, ngene lho, Bos, karep. Lho. Wes. Wes, ning. Lah ngene jan kaya Cina ya. Ya. Oni ma pucing. Oni ma pucing. Semua hilang e ora. Ah. Jajal nada nih, Mas, nada nih. Coba lah, Mas. Ke. Lah, penak lah iki. Mau ya. Lah iki sudah ketutup wes. Mending ya. Ya, mending ya, wes. Yuk, langsung saja masih bersama adik kita Budi. Dari kota Tulungagung khususnya. Ya Budi ya? Ya. Nyapo, Bu. Jawab lu nyapo. Nyapo. Lah rasane jawab. Rasane jawab. Budi angel. Iki duit karo sapa? Niki duit kali sinten? Lho, Ginta Gersela no. Masalah yang gejelek no, Bos, Bos. Gejelek piye to? Lek kayunan sing wedok ndelon. Lho, lek koyo bapake orang-orang koyo ngene. Lho, kowe ngenyek aku to. Lho, tremor sik rupane ireng. Lek iso. Nah, jantung merongos iso ngalih.
ngalih dengkulmu. Ang yo mburine ang. Lah iya sing kate sik kenceng. Oh iya ngomong. Yo jam jambu alas. Jambu alas. Tembak apa kuwi? Musiknya di gay variasi mas, Timur Tengah, koplo, dangdut, lawas. Yo, nggih. Yo, apik-apik. Tak koyo kowe duwe upil. Jenengmu tak genti Irma. Irma. Ireng masyaallah. Enggak dadake mas. Yo, yo. Ane ya, Dok. Rodok cedhek ya, Dok. Lah ning anu idonono ya. Sekali luar biasa. Masa orang dinaik kesempatan sanding, baru duet
mau ngomong nduk iki ngomong aja dicedakne karo Mas Buti umur ngono jarene. Dadi aku wedi lak bali Buti. Matur suwun Mas Buti. Eh, al artis saiki. Al artis. Heeh, Mbak. Lah kon kundi Mas? Mbak Elis ya Puri Cinta karo Arjadi Wang Probowati. Tembangnya sing lagi ngetren-ngetren Mas. Pundutan terbanyak iki mau tetep pamer bojo. Oke. Okay. Pamer bojo. Siap pamer bojo tendol dawet. Wah, iki hebat-hebat ya. Mbak Elis. Nah, turke. Ora ayo ora mlaku-mlaku nek tunjungan. Ora ayo ora rame-rame. Diaturke ya pamer bojo. Ini langsung bos. Lo, ya dijajal cendol dawete sesuai apa ndak? Nggih, sedap, sedap, sedap. Kok sedap? Ayo, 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 barisan, agak masuk, agak masuk. Hop, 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 hop. Siap, grek. Siap, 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 siap kabeh ya. Lencang kanan, grek. Kanan, kanan. Oh, pas. Kau, grek. Coba diluruskan, Mas Percil, diluruskan. Oke, harus lurus ya. Oke, pakai alat. Oke, oke, oke. Sat, sat. Mati. Weh. Kok yo sik luwe. Coba, coba, coba. Coba, coba. Dari sana lagi, dari sana. Yang belakang, yang belakang, sama. Belakang, belakang. Anu, Malik, Malik Rono, Malik, Malik, Malik. Hadap sana, hadap sana. Hadap, hadap. Oke, oke. Belakang, belakang. Hei, hei, Malik Rono. Lalu, Pur. Hei. Belakang, coba okay. Diluruskan. Lurus, lurus ya. Oke, oke. Oke, oke, siap, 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 siap. Mati. Weh. Jangan mesti gak iso. Iya, toh. Gak iso anu, belas. Kenapa? Bos. Rasa lurus, bro, kayak gede sih, toh, kayak. Eh, maju, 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 mas. Mada, mada, mada. Eh, mada, mada. Eh, mada, mada. Eh, mada, mada. Ya. Duk, itu anu sapa? Niki sing dicobi puririn mawon. Bu puri. Ada ne, Mas? Coba. Duduk klambi anyar sing ning jero lemariku. Om. Ede. Nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Ning opo seneng aku yen mung gawe lara ku. Ayo muni yo. Bu ne sapa? Bu. Eh sih pinter-pinter. Pinter. Heh, wis kuwi paduan suara. Bos, iki dipasarake teng kula napa mboten? Iya, dipasarake. Pasarane teng kula bongkoan teri. Iya no. Ayo, jajal. Bu. Wis, wis, meneng. Ono tak wi. Iso, iso, iso. Ani jajal ya. Pas cendol dawet. Cendol dawet, Dok. Madep-madep. Eh. Cendol dawet iso to ya? Cita-cita ya. Cendol dawet, cendol dawet, cendol cendol. Cendol cendol. Yang sing kuri kaya lindu. Cendol, cendol. Nduk, Iwang. Ada apa, Nduk? Coba. Ayo. Cendol dawet. Cendol dawet seger. Cendol, cendol. Nilainya berapa Mas? 95. Wah, alhamdulillah. Dur, coba kita. Sana cantik. Oke. Okay. Tok Dek. Dia agak kurusan sedikit. Oke, okay, ya. Cendol. Ayo. Ayo. Cendol dawet. Cendol dawet. Cendol cendol. Nilainya
sangang puluh wolu. Wah, coba Dik Puri. Endek, rata dek, rata dek. Coba agak kesana, Dik Ginta agak kesana. Rata dek, ya, tiga. Rata dek. Up, eske. Rata dekak. Up, oke. Ya, tiga, dua, satu. Cendol dawet, cendol dawet, segar, cendol. Sangang puluh songo, istimewa. Sangang puluh songo, ilah lah sih mesti. Loh, agak kesana, anu Dekuri kesana dari buku. Jatahmu loh. Kalem. Aku? Kok jongkok-jongkok nenek? Sing jongkok nih gila sopo. Atau dek. Atau dek. Sing harap sing tita gitu. Kendek. Atau dur. Dek, sini. Hop. Hei, woi. Hop, sak. Angel mentong ini. Tok ini. Atau dek. Hop. Oke. Gini sikile. Sikile lo cekleken. Lah, oke. Ayo, tiga, dua, ayo. Lah, ayo. Ayo, tiga, dua, satu. Cendol dawet, cendol dawet, segar. Cendol dawet, dawet, cendol, cendol dawet, dawet, cendol, dawet, dawet, cendol, dawet, segar. Hop. Mati, weta. Nyapa? Neng kena nerak kacangku. Eh, nilai ini piro? Nilai ini piro? 150. Sing kleru ki awakmu ndele kacang ndek kono. Lah kapanane tak kene ning pawon ditili pitik goblok. Rumah sak bisa bos saged okay. Langsung. Oke. Dados ki nggih. Ya. Cek di sapne nek di barisane di anu to nek. Apa nek? Sape lho barisane nggih. Oh iya sape. Sob. Ya tak bener. Hop. Wes. Oke. Oke. Manut Mas Percil. Oke. Okay. Oke. 3 1. Yo. Yeah.
Matur sembahun. Terima kasih Mas. Mas Percil. Mas Sultan mengikuti terus kinang goro-goro makasih. Matur sembahun. Nah. Yo Nduk. Aja nganti nderwakke pakaryan si akeh kewajiban sing kudu dilakoni. Leladi karo Gusti Putri, no. Anggone nyuwun mringarsaning Gusti, muga-muga Mandura tetep kalis ing sambekala ya Nduk. Ayo tak dereke lagumu yo. Kukus